Hasan kok nyanyi ya San ya kok. Wah. Hasan. Bengi iki Pak Saidi kowe karo Uncek kudu padu. Ya. Siap saiki? Ayo medun. Kowe iki MC opo gali kowe? Kok gali? Wong kok mangar ngedu wong iki arep piye? Maksude padu prahmen napa ngono lho. Arep prahmen napa cah cilik-cilik kok prahmen. Oh, dadi wong tua iki nggo panutan didik cah cilik iki sing apik. Aku malah kok kon padu. Ora wani San. Gak wani. Wani bae. Ayo apa? Ketoprakan. Ketoprakan lakone apa ora sampikir lakon toprak. Entit, aku entit. Mikir lakone dhewe wae mumet lho. Aku entit. Entit. Ya. Terus mboke kae. Mboke Seli. Iya, was-was ngene wedal. Kutah. Ci. Entit. Ngono tok ae. Ketoprak. Wis ngono tok ya. Mah. Piye to? Ngene buat. Wes tok Mas. Oh. Senengane iki entul-entul ngono kuwi, heeh. Iya, heeh. Oh. Mbok cium sik. Tosik ya, ora ya le. Ya diambung anakku dhewe kok. Diambung anak. Tembak raimu. Tembakan. Racu. aku kon ngopo? Diseng. Hasan, kon ngopo? Iki kon ngopo? Ketoprakan. Ketoprakan lakone opo? Iki aku entit. Heeh. Iki tapok kowe. Bapake tapok kowe. Bapak. Aku bapa. Oh, bapake. Kuwi opone? Celengane. Kowe opo? Aku sing nanggap. Raimu. Lah terus aku opo bagiane opo? Ndak semuki tek kaya avatar ngono to. Tak ngagung jas ngono lho. Sirah. Sirah. Nah, ono coba warai das kok. Lah terus? Sirah. Iki yang mbok warai terus-terus iku. Aduh parono. Nah, madep parono. Yen pake aku kurang pas, pake Uncek. Heeh. Ya to. Pake Uncek metune kowe. Lah terus kowe ngopo? Aku dalange. Ya, ayo. Ya tak. Yo, manut. Piye iki? Manut dalange no. Ayo dhelek sik San. Heeh. Ayo. Apa ngene gaya aroma manis kene apa piye ayo? Wes kedolanan ngono wong loro nakno. Gaya aroma manis ngene. Heeh, dolanan wong loro wae wis. Heeh, kono. Heeh, wis. Heeh, rana. Wis tak lungo. Wis ta? Ora sida. Sida. Lah dalange ramuni aku ya ramuni. Walah lah. Lalah. Wucluk. Dalange wis remi kok. Dalange sih mikir lakon. Ngono lho, heeh. Ndang lang. Kalau dalange lagi konsultasi. Ya aku yang meneng. Iki Mas Udin. Bos Mas Udin. Mau ikut partisipasi nyanyi, ikut memeriahkan dari tempatnya Bapak Saidi. Oh ngono. Lah sido parahmen ora? Piye to cah iki? Lah ya aku tuwa srene kok terus. Aku nunggu dalang lho Mas. Aku dudu diketok sik kok ya. Wong kene wis tuwa srene kok jare kono arep dadi dalange kok iso teko Mas Udin barang iki lho. Lah kae Udin sedunia ke lho. Yuk sini Mas Udin. Bosok sok. Piye ora sido? Gak Mas Udin sik, Mas Udin iki lho. Bar wis ngapunten pramene bubar. Tek. Ora sapramen yo. Wis manut kae. Manut kae. Kateh yo dolanan kene wong loro yo. Ya ngene ngene Mas Bagong. Jangkrik. Kelakon opo terus. Sangu. Sasuke lagi gajian iki. Sing apik, Pak nyuwun sangu ngono lho. Dike abeng-abeng. Nah. Piye bilang piye? Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Mugi berkah barokah. Piye? Matur nuwun, Pak. Mugi berkah. Matur nuwun, Pak. Mugi berkah barokah. Amin.
wis pokoke nonton ning kene wae. Sekian lama kau menghilang, brut kabar angin pun tak pernah ku dapatkan darimu. Hingga ku anggap kau tak mampu untuk membina maligai rumah tangga denganmu.
Makasih kembali Mas Udin. Pripun mbok bilih tanduk malih Mas Udin? Monggo Mas Udin mbok bilih badhe duet.